matur nuwun tuwa sepote. Bek sing adus. Tombo adem. Tombo adem alhamdulillah. Mau sempet hujan sementara. Wah, langsung Nggih. dongani Mas Dalang mampet seketika. Iya. Tengere udan kuwi rejeki. Nggih. Rejekine piyai Mojo Cetha napa Seto? Mojo Seto. Mojo Seto. Nyuwun pangapunten Den Mas Bagus. Nggih. Kula wau dugine telat jadi dereng saged sowan ten Bapak Lurah ngapunten Bapak Lurah. Wau badhe sowan mriko Jawa nggih Leres nggih. Nggih, dalane lega niku gek kula niku nggih sakek cilike ram wediku lek tiba keplesen mabok. Akhirnya ngapunten ngaturaken sugeng Bapak Lurah. Saking mriki Bapak Carik saha kanca-kanca prakat sedaya mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok tasih anyep Bapak Ibu? Napa sami asrep? Sepindah malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah matur sembah nuwun. Kula pujekne sing rawuh dalu niki kalimpahaken rejeki ingkang kuatah. Amin. Barokah. Amin. Gitu, diparingi kesehatan sedaya mawon. Amin. Alhamdulillah. Sing dereng panen muga-muga ndang panen. Amin. Sing dodol bakul-bakul muga-muga ndang laris bakulane. Amin. Terutama iki bakul wedhus, bakul sapi aku wis ndruwedhek. Loh kok ndredeg, Mbak? Delot engkas ki ndredeg aku. Oh, besar. Apa ndelik aku. Loh, kok iso ndelik? Aku ngerti ning kene nek blantik sapi akeh. Diku ra iso mulih dikeluh aku kono. Lah iki tanggal 6 lek ya dina kurban to, Le. Kurban, belehan. Beleh sapi, beleh wedhus. Iya jenengku Brahman lek kleru dibelek. Nah iya. Tapi ya alhamdulillah. Jadi asma kinarya japa. Nggih, lah niki sing belum tahu diungkap di panggung saya Mbak Lucy. Ngaten nggih. Nggih, Brahman itu dari sejak kapan? Nah. Brahman niku kula nembe memasuki dunia pesindenan nggih. Kula niku di dunia seni kan mulai awal tasik kecil. Nggih, nggih. Mulai seni tari, nyanyi-nyanyi sembarang musik saged. Mulai musik band keroncong, dangdut musik barat, musik Cina, sembarang nopo dari berbagai negara insya Allah saged. Hadroh. Hadroh malah penyanyi nasi dariah aku tenan asli. Lah justru itu kula ningali bule. Bule nyinden kok raos kula niku keronto-ronto kebangetan mentolus. Kowe iki wong asli Jawa, wong Ponorogo, kok malah gayamu nyanyi kebule-bulean. Justru itu loh. Bule lo nyanyekne wong Jawa, kamu itu harus bangga. Bah niku kaya dikampleng setan sewu. Nggih, terenyuh. Telong sopol. Akhirnya aku harus bisa seni Jawa. Walaupun itu kan dulu kalau nggak sekolah seni kan sulit nyanyi sinden ngeten niku. Tapi krono ada kemauan dan tekad insya Allah saged. Tapi saya merasa belajar seni Jawa niku sangat sulitnya luar biasa. Nggih. Asal usul Lucy Brahman. Niku sing maringi nggih Bapak Dalang saking Ponorogo mriko, merga piyayine dawa dhewe gawedi dhewe, lek lungguh cedak buta. Nduk kowe besok lek dadi sinden tak jenenge Lucy Brahman, ben supaya gede jenengmu, gede rezekimu. Lah terus disahkan meleh kalih Bapak Anomo Surata. Brahmana hati-hati lho nduk gawe jeneng. Brahmana tak tegesi Brahmana ya aja Brahman. Brahmana tegesi kasta tertinggi. Mugi-mugi dadiya dhuwur. Dadiya pinunjul lan kathah berkah rezekimu ngono. Nah dadose malih Lucy Brahman. Gara-gara jeneng Lucy Brahman niku ora iso cilik. Arep diet model piye mawon nggih tetep semanten nggih. Gak iso sing anu wis kudu dibelah wong aku. Amin kapus. Tapi kula sampun mengadakan penelitian kok Bu Lucy. Ya napa? Ngaten. Kok ngaten kudu ngaten. Seniman kok ana embel-embele jenenge kewan. Nuwun sewu. Niku mesti dadi kondang akeh-akeh lho. Niku leres percaya. Lucy Brahman. Lucy terus Brahman. Banyuwangi Deni niku percil. Niku nggih jeneng kewan. Iya omongi. Aku sok arepe tak tambahi jeneng kewan. Jenengane ya butuh aja Mas Akbar tok. Akbar garangan ngono piye. Wis ora tambah diujat wong sak ngalam donya. Oh ya. Lah ora ditambahi kowe wis panggah salah uripmu. Ning kudu diterima. Lho gen no. Rambutnya anyar, Ren. Oh,
ketemu dadane bulu sini mburi kalau dadi ketemu. Ya sehat ya Mas Bagus. Amin amin. Wes tambah nguncur asmane nih Pak Lurah asmane sinten? Pak Jarwo. Wah, iya. Priyayine cuek banget. Nggih to. Nggih, mboten kagungan ngomong nek ora didumuk mboten ngendika. Oh, alah lha kuwi to ya lha bintang tamune Lucy Brahman lak gendak aku nusul. Aku susah aku. Ning ngene iki sing ndi iki seneng iki. Tak pengen nusul sakjane iki. Dalang piye? Dalang piye? Wis ndang lungguh kono. Apa arepnya apa? Oh nyala. Ya ta. Pokoke Lucy iki sapa Mbah sapa jenenge? Mbah sapa? Mbah sinten jenengan? Mbah sinten asmane? Parman. Lah iya ta. Parman. Nggih, niku to mriku. Tulung agung nang Jombang masalah Mbah Man. Mugi sehat panjang yuswanipun. Gitu. Jenengan kok sik rusak kaya ngene iki duwe krentek. Nyawer sinden iki mangsangune akeh. Wah, akeh lah wis to. Yuswane pinten nyuwun sewu yuswane pinten? 70. Lah 70 tenane iki KTP nggih. Kelahiran 52. Oh, 52 yang pun. Garwane tesih, Mbah. Garwane tesih mboten. Aku ora duwe bojo. Lah iya to ya kowe abar iki ya mudeng kudune iki ya trah rene karep golek penyakit cok pegenure mati kados ben mari. Mbah Kakung. Lah nggih abar mbok jere. Abar iki mbuh dicaosi rezeki Mbah Kakung, Nduk. Masyaallah mugi-mugi sehat. Bubuk asmara nggih. Oh, siap. Muga legah riyen, Heeh. Dinteni bulu si Brahman. Sabar-sabarno, Cah. Iki sing ning YouTube mirsani. Hati-hati iki. Hati-hati penabuh kok kuyuwan. Wong Mbah, kok nek kademen lho Mbah asrep, hawane asrep. Ya wis ngene iki kudu matur nuwun ditenggani pini sepuh lek ngene iki jenenge pangestu. Kewahyon nggih. Kewahyon ora kabeh dalang iso ditunggoni piyai sepuh ngene iki. Betul. Ngene iki nang Tulungagung, nang Ponorogo, nang Malang akeh. Pokoke jangger bintang tamune Lucy Brahman, Mbah Di, Mbah No, Mbah Rem, Mbah Sun kabeh kuwi padha munggang karo ya wis kudu ditampa. Wis ngono kuwi trapek-pek aku kira-kira ki wis ora ngerti. Kula iki grekene. Sik termen nggih Pak Kakung sekedap. Kula tak menyapa Bapak Lurah dulu, Pak. Pak Jarwo. Pak Jarwo, piyayine diem. Nggih, diem pendiam. Pendiam. Kok tasih lenggah napa mboten nggih Mbak Lucy nggih? Nggih, kula sapa pokoke matur sembah nuwun nggih Pak Jarwo, mugi-mugi tansah sehat bagas waras, sukses dalam menjalankan tugas desane tambah maju ayem tentrem. Dipun tebehaken saking sedaya sengkala ingkang dumugi nggih. Pada saat tahun sekarang ini bahwasanya kelurahan ataupun desa yang bisa melaksanakan Ringgit Purwo wis luar biasa. Nggih, leres. Karena mengingat anggaran dana daerah ku ya wis ngerti dhewe lek ada pemangkasan segitu. Lah sakniki niku masyarakat mriki tak ancungi biji 100 mergo kompak saged nguri-nguri kabudayan nanggap wayang. Rutin setiap tahun. Rutin setiap tahun terus dalange gak elek kabeh. Nggih, dalang Mas Cahyo Kuntadi, Mas Wijo Kangko, Mas Denakbar iki dalang lagi viral sak ngalam donya. Spiral. Ya spiral barang enek. Saiki krana gendak aku ki ya wis teka. Ya wis ndang digarap bendang seneng atine. Niki wonten pamundutan dari nggih niki wau nggih bae nggih cocok. Dari seluruh WhatsApp yang saya terima terbanyak nyuwun gubuk asmara Bu Lucy. Dadi udan-udan ngene iki mbae iki arep-arep ngrungokne ning gubuk asmara. Aku ki mbok latihan lagu ping 10 metune ya gubuk asmara. Mergo ya iya senenge iki Bapak Heru. Nggih. So aku yo gawe lagu jenenge Gubuk Pagoplen. Apa Pagoplen. Lagune wong ngirit padha seneng, tapi yo luar biasa matur sembah nuwun iki. Mas Didol aku dek ben nyon pangapura Mas Didol. Nggih. Lagumu tak gair gedabian ra karo-karuan. Alah jarane gak apa-apa Mbak Yu aku seneng. Dos pundi. Badhe napa? Lah, fotone Cili saiki kok melentus. Kok yo ketok lho yo, padahal tulisane gak ketok lho. Ya. Lah nggih fotone niku kan namung sirahipun lho, Kong. Lah sakniki mentung-tung sak sembarange. Nah,
Wis ora apa-apa. Lep kok joro lho yo. Anu, bulu sih jenengan bawane pocong to nggih, bekas moro nggih. Ya. Di bawah nih. Nggih, bawane kalih niki lho. Kalih Mbah Kung niki. Oh, Mbah Kung. Dihidupkan suasanane. Heeh, wis nyawer kok mesake. Nah, niku. Aku ndur medhek lho ngene iki Mas aku yo an. Roy bareng ngene iki dek ben iki kene aku ning Tulung Agung pernah asam urate kumat medun iki. Ayo wedi, sehat ya Kung ya. Pokoke semangat. Gawe-gawene. Ya. Kowe nek foto kok cuwili, lah nek foto sirahe tok. Sesuk ning gaya fotoku gen gawedhi bar. Heeh. Koyo ya sik tak bawa nen kok. Bawa riyen Kung. Legah riyen Kung. Ya, Sik kok urung kok ditarik aman. Sik bawa sik Kung. Heeh. Wis lenggah sik. Duwe bojo ngene iki malah penak lho, tepasi tok turu. Iya, terpama dimasakne ya jangan bening. Dinikmati Kung. Heeh. Nggih, dimireng riyen nggih. Nggih. Urung kok ame dikeploki kaya dorae. Tak kentone dumateng Mbak Giyanti, matur sembah nuwun. Isik tambah suara kaya Indonesia Raya. Nggih, tak kentone dumateng Bu Giyanti wau sing sak numpangi kula ten mriku wah Giyantine gruap ya diparingi renono. Heeh. Mangga. Wis tepoki sekne, Kong. Ya sik to, Cung. Ben aja diseneni bene to, ben dawa umure kok gak apa-apa. Nyingkar nyingkur. Gamelane rong muni wis ngene lho. Besok tuwae akbar kiraku yo ngene iki. Pon cucu. Oh nggih, cucu. Pon lajengaken, Mbah. Wiwitane nyingkar nyingkur. Mok anu kembali ke masa muda kayak modele. Nduk, kaya tersipu malu lo yo. Iso salting lho. Lingsem yen ke Rusu kalah lanang kan. Ya, nggih. Sik minum sik. Kalem-kalem ya. Lingsem. Niki mboten apa-apa to, ambekane kan penuh ngoten. Oh mboten. Tak kira ndredeg nggih. Biasa mengke lek joget sing biasa pun cah mumbul-mumbul, pokoke gamblong beksan nggih, beksan nggih. Baik. Baik. Thank you. Lingsem yen ke muta. Aku ora arep komentar reno-reno kanggo Mbah iki. Ya napa? Kula wedi nek tuwek-tuwekan kula nggih kados ngaten iki. Lek mbae kan sik lho mbae niku kedah dicontoh. Sampun ya so tasik trengginas ngeten iki langka lho Lek. Rata-rata ke dalang lek wis 70 ki ngene lho Lek lakune. Kok kian ngeprak ngene iki lho. Lho wonten dalang tangga kula. Piye? Umur 70 tahun niku metu kok jeding niku ora iso mlaku. Aku setruk. Rada pikun. Ngono ya. Nggih, tibake niku anu cawete dereng dunggahne ngoten. Terus nyantol teng sikil yo ora iso mlaku lho. Besok malah lek tuwek yo rasa gawe cawet kowe. Apa neh tukang
syuting, malah nemen lek tuwek kae. Oh, nemen nih kok. Kira-kira mripate. Setem sitok mergo gane nginceng. Yuk ditelas deh, Mbak. Lalampar kangka uri. Iki pun meh jumeneng. Jadi gini, suatu senam atau gerakan tari ini memang kedah ada pemanasan. Contohnya nggih, dari saya duduk seperti ini, kedah sikile dingerekne sik. Iki rileks ben ora asam urat kecetet. Iki bener Mbak iki rung apa-apa wis ndaplang ngene iki bener pelemasan dulu. Olahraga apapun itu pelemasan dulu. Nggih ta, Kong? Tos. Mbak Lucy modelnya kayak ditanggapke gitu. Ngene majane rasa ngundang pelawak lho Pak Lurah. Darah, sepiro terus no, sepiro Mas? Ilangen aku sampean. Tarasna tulus nadyanengku bok Kuwi mbiyene nek karo bojone nggih kira-kira ngaten Mbak Lucy. Nek wis barne ya ngono. Delok piyayine iki nom-nomane ganteng ra ilok-ilok lho. Irunge mbuwang iki sampene kalah mancung mesti ya pacare akeh. Iya, nggih to. Pacare akeh mbiyen nom-nomane nggih to. Iya, gini nggih. Tanjake tayub nggih, heeh. Joget alon-alon mawon. Nggih alon-alon mawon, tayubke. Mengko ramban kedua dijaranke ya ora apa-apa jaranan. Iya. Enterewe jaranan bareng yo oke. Oke dak pokoke. Oh tindak mriki pun ngunjuk jamu to. Lek ku takon kita hati-hati banget. Maksudnya bel 0% nang Indomaret niku lho. Nggih. Nggih. Terus mangga yuk tipane yuk. Yen liwat aku kelingan kumpul kae lemas biyen tak leret ing cagak gabak tulisan warna abang tanda
Pun, Mbah. Pun, matur nuwun nggih. Pun, nggih. Mandang. Oh iya. Pangestune nggih. Nggih. Interne apa mboten? Alah. Interne apa ora? Pun, mboten sah. Alon-alon Mas jenengan tulungi lek mandhap Mas dhuwur niku. Masalah. Alah jan niku lek sakek semangate awas-awas. Awas nyulu. Bocah ana ketok lho Mas. Pokok lek jiwa seni. Sampai usia pun menua wis panggah semangatnya luar biasa. Nggih, saestu. Karena jiwa seni iku pun mendarah daging lho. Anjlok teko kalenan barang. Arep atraksi. Jenengan istirahat riyen Mbak Lucy. Nggih, istirahat riyen.